Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Halo guys, semangat guys. Kita mencari cuan. Golek duit, golek duit, golek duit. Lah gimana nek lek mingan wis diceluk kae lho wonge. Aku mbek makne apa ijol rosokan guys ben oleh duit. Ki ditenteni lek mingan ki aku gak tahu. Lek aku ki gak tahu roh kowe liwat teh. Eh? Dorong daun. Dia toh? Golek duit. Aku duwe botol, botol-botol nek nganu tapi nek nganu sik tak klumpukno sik yo. Halo, bose ning omah. Sopo e? Rika e. Wong. Dorong daun bering yo. Tak konten lek yo. Masa moko. Tak golekane sik rasakanku. No. Ki botol-botol apa tak ijono rasakan. Sik lek, kowe nggo karung yo lek, tak klumpukno kene sik. Botol tok. Terus iki. Iki sik klumpukno iki. Iki botole jek apik iki. Alok iki. Tak ngguri ini ngguri sik, ngguri ya cek enek ketok e. Iya. Bocah 200 500 iki. Ning ndi sing ngantang, iki sapa nang. Ndi rusak. Guys. Piye, Mak? Oleh pira, Mak? 6 juta. Iya. Hei, sik wekku neh. Kerasa iki ditimbang misan, Lek. Cuk. Iya, Lek. Bose. Iya, mbek mak ni adol rosok, guys. Ngorong duit. Cara mana? Piye, Lek? Bo. Ngedrot ya teh bak kowe, Lek. Ya. Aduh. Nek botol-botol iki dikelompokno. Aku wa, aku wa. Beling gelem, Lek. Buku-buku. Rai beling. Anu, untuk 6 juta. Sosis kok nek baraji. Lah. Mulai kok kapuan. Pirang kintal, Lek. Enteng-enteng ya. Telung kintal lho. Telung kintal mau ana deh. Ya wis alhamdulillah. Enteng-enteng kok. Telung kintal. Memang ya belarah, Lek. Saoleh pancene ya saiki. Heeh. Jangan apa yo. Pesi yo. Paku ngono ki, Lek yo. Jane jane. Sepeda apik mbok dol sewone iki digoleki nggo. Iki lho lek botole mletik. Iki lagi sepi guys, mau aku mbek mani iki. Kita mani tak jak ngonten iki kesepian guys, mbak Deni nglencer. Ora sedeng sake gawa gak popo lek, sik. Sedeng apa? Baskom baskom melek ning guritan wae akeh. Lah kuwi sing cilik. Iki rontekan ane putuku. Heeh, dolanan. Lah akeh sak akeh. Nang omah iki mung ngono kuwi lah. Nek tak jani boleh. Lah iya. Timbang mumbruk ning omah ya, guys. Iki di jol rosok untuk duit. Aku ki perang-perang dino ngene lek mingan gak enek lewat cah kok gak tau roh aku. Tiba elek mingan Daud golek duit yo an lek. Usume tandur Daud. Gune preyan utara. Di mana iki to? Kene kono yo wong penting yo. Terusno wine kurang lagi digedhekno. Besok di terusno.
Bautane nek wangi. Ki nek banyune lho. Sat. Bautane sing wangi. Nek ora padane nek kita. Nah. Kenek nggo. Minta mari. Jajan anakku. Wis, terima kasih, Lek. Walah. Kenek nggo tuku es, guys. Sama-sama, Lek. 6.000. Ya, 6 juta. Kae lho disunggi ngono. Cuma lagi menyang berarti Lek mingan. Aku ki ndek iki roh sakjane wis kliwat rono kok ape nyendhek arep kene tunggale. Lah aku sekolah, Mak. Ya, aku rong mulih. Sama mana orang sedar lewat ne wong golek rosok ki sak bendino. Sak bendino ya. Tarai pirang-pirang dino iki prei wong e. Daud no. Bandengi kok. Ya bandengi. Kae ditumpak no motor ngono guys. Ki engko ning pengempul ya, Mak ya. Pengempule ndi, Mak? Pengempule iki didol kene lho. Ning kene ae. Oh, lha yo ning kene ae ngono lho. Ki pe. Ki peri melokne sawah, guys. Mang. Wis ta melok, Mang? Melok kok motor, amot. Motore kan ora patek dolo. Yo, jemblek tarai. Oh, kucing ini yo niko. Ki Mbak Deni lagi nglencer sepi, guys. Dari aku nang ambek kesepian terus. Baturen mek makni ya. Barasi dek nang kapuan nang omahe Mbak Eka. Nah, mak e tandur. Ngarit karo takon mateni lampu. Makan pitik. Lampu piye pemirsa yo. Pitike. Bo kelabaan yo lesu. Ngene iki dicolno kok sore dilebokno. Heeh, terus sing kuwi lho lalange sitengku dingakno mlebu dhewe mlebu dhewe. Oh ki ana ning omah nguri ya ning nguri iki padha bobol kabeh guys. Mbak Deni sak peranak, Mbak Eka sak peranak, terus Mas Semet iki aku yo pe dijak kan lho lho piye engko mikir engko baraji piye ngurusi mangane sapine ya, sapi gombal apa jenenge ning omah kudu enek wong mangane ora melok pemirsa iki gak tegel nek ninggal baraji ya Mbak Mak ya piye Lek channelku ndak delok Lek tutul Deni Isma Ois wah ngekrek iki aduh ya. Dicekar kucing iki janok oh Lek mingan ngono padha golek dhuwit saiki golek dhuwit angel guys yus mergawe ngono kuwi heeh yo melo saiki wis andhek mrene satu lebih brah padha kerja ra iso amor heeh eh ki mau Mbak Deni yo wis WA aku ben aku pengen ngonten sik aku ngono kalau mau buat apa ngonten mbek maen aku yo ngono eh ngonten apa Pak wis ah golek dhuwit aku ngono jerosok guys untuk duit tenan kok. Oke. Lah engko manuke iki sing ngurusi Mbah Raji engko dikek. Dikek mangan lho. Kalau mangan sawi, mangan apa mangan iki. Manuke ya akeh ning omah. Mbah Raji kok banyak aktivitas. Iya, sing ngarit sing apa ya Mak yo iki engko. Iya. Ngurusi kae, ngurusi iki ngono. Aku rasa sama kakuan kok nang pakane pitik engko ndek basarapan kok kene malah. Melok malah griyong-griyong, kok rene rono malah. Alun ndang wer Mbah Raji Dewi. Paling mulai Mbak Deni sesuk bengi ya. Mbah Raji ya. Marai ado. Aku gak takok. Marai ado, guys. Nek muni rong dino. Rong dino, rong bengi. Nek cerita ngono. Heeh. Iki dadi Mbak Masti ki Senin-Senin Rino apa bengi paling Mak? Apa bengine? Eh, padha sepi kene wong padha golek duit tandur, jajal kowe. Ning omah mak kelungar kelungur iki tok. Ape mek apa ya bingung iki. Mak iki ape bubuk esuk-esuk. Kae Mas Pian. Lah. Bu turu nek gak engko ya Mak ya. Ngambek makni tok bature. Bar jengkeran. Pegaweane ngene iki, guys. Nek ning omah ya jengkeran ya Mak ya. Waya tandang ya tandang gawe, waya cerita ya cerita karo tirahat. Lah, ngono sak bendine ngono. Bendine ngono, kegiatane sing ngono ae kok. Aduh. Wis tok akeh. Pemirsa tak lanjut, wis entuk adul rosok saiki entuk duit 6 juta, guys. 3 kilo. Ki Mbak Isma ape sarapan. Mbak Isma proses anu pemirsa apa jenenge mulai apa gak mangan akeh soalnya
awake nek gedhi kuwi abot, cekot-cekot kabeh awake ten cekot. Dadi ne Mbak Isma sekarang makane di wis gak makan bengi, pokoknya mentok jam 5 sore. Iku pun Mbak Isma ku nek siang yo ora makan nasi, diingi yo sedina makan buah, melon, ngombe ngono ki tok pemirsa gak mangan sego. Iki pun mangan sego porsine dikurangi. Terus jam sakmene iki lho, iki jam piro? Jam 10-an iki sana. Agak sarapan. Urung sarapan esuk mang pemirsa. Iki masak apa? Mbek ceker lho. Asem-asem ceker, guys. Tunggale tak nggo gawe seblak lho. Kali iki pengen makan. Iya cah, tripote mengi lho. Yang ini iki kegiatane Mbak Isma yo. HP ning ndi yo, guys? Ning omah. Mangan, kontennya yo mangan. Mereka yo disambi dodolan yo dadi ning omah ae. Ngono pemirsa, yo gak ning ndi-ndi yo. Engko nek enek wong tuku, ngono yo alhamdulillah. Kemarin-kemarin seblak dan roti bakare laris. Habis pemirsa, alhamdulillah. Iki pemam dhisik ya Mbak Isma. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabanna, amin. Wis bar cuci tangan soalnya bar adol rosok mang yo, guys. Waya mangan. Sip. Wis buah tripote marai ngono pemirsa. Cili. Wedine deyeng-deyeng kok. Wis ana Mbak Isma mam dhisik ya pemirsa. Monggo maem pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak kerupuk lah woy. Kok biar pet, biar pet. Asem-asem cakar. Bismillahirrahmanirrahim. Ada rasa sampai maning. Saya pecah banyak bang. Aduh. Maning entar musik pemirsa. Wah, musik. Pemirsa kontennya tak tutup ya, Mbak Isma wis selesai makame ya pemirsa. Soalnya mak ini nyetel musik biantere mboh aku wedi kopi rek ya wis ngono. Mbak Isma terima kasih banyak sing wis selalu support Mbak Deni. Mbak Isma ngei saran semangat masukan. Maaf ki nek goyang-goyang tripote anu pemirsa buyak-buyuk. Baterai Mbak Isma ya wis entek ape ndang tak cek sampai tak garap kontennya wis ngono. Mbak Isma pamit, terima kasih sing wis like, comment, and subscribe. Wis selalu nyupport Mbak Deni. Mbak Isma ngei saran semangat masukan, kritikan wis ditonton terus, iklannya wis gak di-skip. Matur nuwun banget ya pemirsa, wis selalu dukung Mbak Deni Mbak Isma selama iki wis enek kanggo Mbak Deni Mbak Isma selama iki wis kabeh wis apik, wis baik, wis padha seneng berkomentar. Terus ngei saran, masukan Mbak Isma, yus matur nuwun Mbak Isma kayak sombales apa-apa, soalnya mau ndongakno muga-muga kabeh diparingi sehat, kelancaran, berkah, barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah, Mbak Isma ya pamit. Becekete Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.